lumpur lapindo lho. Nek lumpur lapindo nek unsur gaib wonten Bapak. Cuma nek ditandangi mboten saged nek kagem kula prinsip penggalih nggih kepercayaan. Niku sing salebete bumi niku enten namine nek kula nggih pamirsani rupane abrit. Niku pun miring kados megal. Mboten isa ditandangi. Sing salebete bumi. Jadi dataran utawi tanah sing ngandhap niku pun oleng karana niku sing keindahan alam niku sedaya niku pun ajeng kelas. Nek kersa kula saged ngemutaken Bapak kula sedaya. Berarti mulai 2005-2030 praktik-praktik suap, korupsi ini mboten teng ngene kepolisian mawon sedaya gitu nggih. Nggih sedaya niku sampun mboten mantun. Nanti saat ini pun mulai ketinggalan lho, tiang-tiang ngono Kapolres dicopoti sedaya macam-macam ngono niku. Nggih. Ternyata mboten enten nggih. Saat ini pun bahkan niku pun terlihat. Nggih. Manji ero ngewu selawe nggih. Nggih. Monggo Mas Anu sak derenge Mas Indra. Iki enten ditipan pertanyaan kok dipinani kan ngene iki di loro iku ana enten panggenan namanya kesongo lho. Iku kok saged meledak kados napa ngedharaken swara lumpur ngene iku pripun, Mbak? Terus sing ndek gak ipen napa pripun ngoten iki? Oh nggih, iku sampean umien Bapak niku yang mbake nggak ada tiang niku buatin perso bapak e terus berturut-turut sempat kepanggil bilang patut suwun kepanggil niku bapak ini ku kaji soko dan yang tadi ku nembik kepanggil tiang ini kan ngerti-ngerti secara simpel mawon niku diangkon ini ku putrane tapi ini ku putrane ku asmane Joko Ngindro wujudnya pulau dan itu yang baik mesanggerah wonten kesongo kasebut kesongo niku enten bocah angon cacah sedoso sing sakit berobat di kantuk niku soho sing setunggal niku tenginggil kalian nangis kalian beto zaman niku ngitarit atau pecut di gedok-gedoknya dan niku megal garae terus guru wakau ngintem yang baik melayu kondo teng dalem namanya dusun pakuang sanjang tiang kampung di pinggiriku pun berkenaan terus disebut kesongo. Dan itu tondo-tondo medal lumpur pengkali sama niko sing rumiyin niku sing sakit melebet ditulungi setunggal sing wolulas niku bukan sakit dibutut bilang dan itu malah ini mekanten dan itu lebetnya niku pun berowong amargon itu perjanjiannya pun kiti mongso sing kali bapak rumiyin Aji Soko kali Joko Ngindro bagi disuruh kunjung. Tapi mungkin berpotensi bahaya untuk membuatkan itu, Pak. Amit saya lebih bahaya, Bapak. Ini lho, kalau membuatkan itu, saya menyerip. Berarti, kados Lapindo kan itu sakit apa, Pak? Iya, sakit. Tapi itu alami, Bapak. Alami? Iya, soalnya mau ditarik. Bukan kesalahan manusia, ya? Bukan. Tapi ini tem sebelah ini ku kata pemukiman penduduk apa bukan mbak? Kata. Kata. Ini usah karena pepi hamba gitu, bukan saya ketik tni pasulan nopo, kan? Bukan nih, bukan. Oke. Terus mungkin tak berani dilanjutkan. Sekedar mau ngirain gitu. Nanti tanyanya sebentar aja. Senang sebelah. Niki Mbak. Terkait pesugihan, Mbak. Kadang ngeten ngene dusun niku. Nggih. Ojo lewat tenan sawahe wong kuwi. Ojo lewat kok mule tegale wong kuwi mungkin duwe pesugihan. Nek dilane bareng kok terone langsung kok mak kesambet dadi rawone. Nah, wonten niku kuatah, Mbak.
Nah niku pripun enten pengangkale antisipasi ini napa mboten? Nggih, amit sewu menika wonten Bapak. Dile mantep badhe liwat tegiran Bapak kalau sing serati intine enten tujuan mboten sekeca lah. Niku disebut asmane. Contohnya pripun, Pak? Contohnya Pak Indra dari Tegalan, dari yang lewat niku Tegal Desak sing boten-boten lamangka sing liwat amis saya Pak Indra. Kula dhewe langkung wonten tegilane pun boten napa-napa. Aman, Mbak. Aman. Oh, tenang ya berarti. Ajeng mudhut tanduran dibundut boten napa-napa. Oke, Mas Indra monggo dilanjutkan. Mbak, ini kula badhe langsung lima hari terkait lumpur dek wau Lapindo ini kan sampun mulai tahun kali unen ngantos saat ini kan direk sakit nampak SBY sampun di wonten ahli-ahli di Jogjakarta dan Sidoarjo minggu ten sakit kula badhe nyuwun pandangane Mbak Gareng enten-enten iku enten unsur gaib nopo mboten kami unsur lumpur Lapindo nek lumpur Lapindo nek unsur gaib wonten Bapak cuman nek ditanggami mboten saged nek kagem kula prinsip penggalih di kepercayaan niku sing salebete bumi niku enten namine nek kula nggih kula mersani rupane abrit niku pun ngering kados megang mboten iso ditanggami sing tenglebete bumi jadi dataran utawi tanah sing ngandhap niku pun oleng karana niku sing keindahan alam niku sedaya niku pun ajeng kelas namine nek kula krak bumi rupane abang teng jero mriku teng jero lemah datar sak ngisor niku pun bae krak bumi mbak nggih berarti intinya udah mencoro nopo mawon buatan sakit nampet banget tapi saya bu porot bapak sedulur naik mersani kamu tenang sih mau nonton kubut buatan iso soalnya mumpun bersat pamit kirio ini pun dari sini buat perjual lagi ya wonten malam tiang sepuluh kados panjenengan di masalah Lapindo ini terusnya kan wonten harta karun sing tersimpan ten gini lokasi lumpur niku terus benjing niki termasuk lumpur ini kan awal akan munculnya harta karun yang terpendam dan nah, niku menurut Mbak Garing pripun harus napa mboten Pak amit sewu nek harta karun sing wonten mriku Bapak diarani wonten nggih wonten nek wis kula mboten sewa niku pangan niku nek saged manfaatno medal lumpur nggih termasuk niku kene dihasil nek mboten kan mboten iso nek atar-atarung sing sak tenane gedhe amit mboten niku nek atar-atarung niku peninggalan zaman kerajaan enteng mboten teng mriku nggih pundi bekas kerajaan dan niku wonten peninggalan sing berharga ya niki terkait kali harta karun leluhur Mbak. Dan ini kan kata tiang-tiang sepah niku leh kanjeng nih ngendikan bahwa banyak harta-harta niki leluhur nih tersembunyi tersimpan secara gaib. Nah niku harta niku berupa materi nopo berupa nopo mbak niku tersimpan secara gaib niku mbak. Iya niku amit sewu mas kerajaan sedaya wonten Bapak. Soalnya zaman kerajaan saat menikah tiang niku talak berkone niku mboten kenek digantes ajeng sak uripe tiang niku siap tiang pada tiang rumiyin ngendikan langsung ke dadosan sakala zaman kerajaan niku mila harta sing disimpen niku pun bilang gaib gaib sengaja di kerajaan niku kalau wau bejing titi mongso titi wanci ajeng diaturke sedaya tiang sing saged mersanu tayudut kok sinten-sinten monggo lah gak sakit monggo berarti intinya kenten-kenten harta leluhur niku sakit muncul malu mbak sakit nek kula yakin sakit tapi enten serono syarat duko niku percayaan duko ing napa mau monggo lah sakit sakit itu wow upami sing Islam ngagem sadak nopatekah mbok no amit sewu sedulur sakit
tapi enten linambaran rasa kabeh sayang terus enten lampahan yang dua namanya talak dota utawa mentur supados mengge enten penunggu atau penghuni niku tiap ngadepi nek mboten ngoten amit mboten kuat. Jadi mang binjing niku nek saged mendadarkan niku tiang-tiang nek sampun linggu nggih Mbak iki matur suwun kados. Keteng-keteng tasik dangun apa mboten Mbah niku medali harta nusa. Mboten sak menika iki nek enten sing ngendikake ngoten saged mundur. Nggih saged.